Lah kok MC kok teko wi piye piye? Lali niku lali yo. Ya, Dok. Genahe piye to, Men? Men. Tak tak tukokne katok. Otake kumat. Aduh, tantangan berat iki. Urip aneng kono ngendi kemen tak mundut neng kantong sak isine kemen nyuwun apa wae sanadyan sesedhemen mesti kasih dengan senyum. Urip aneng